warahmatullahi wabarakatuh. Lu. Arep lapo kowe? Eh lu gak kono. Baris cepet. Iki arek cilik-cilik lagi nglancar iki. Lebaran gak kowe? Ayo baris. Lah, langsung baris sik. Ini baris. Baris. Rong ewan ya. Sing wis minggir. Aja balik meneh. Sing wis minggir. Engko ndak dobel-dobel lho. Ayo. Sing wis minggir. Minggiral ngalir rezeki. Aku malah dobel lho. Kesenengan lho. Iku sing ngalir iki, setunggal iku. Iku kok urung. Sing cilik. Iku di daftarno. Sing gerung sapa iki? Wis iki, wis kabeh. Wis. Si akeh iku. Si turu akeh. Eh, engko ae hasane. Eh, Rehan. Kok sing turu akeh nang aku. Aduh, sapa? Ya, ya.